Jare ku suwek, Mas. Aku sing pencai, kowe indeno. Aku sing apa? Aku apa? Inden. Ngene-ngene. Kok sing nyinden Aku ae wis, aku ae. Lho rada tengah ngono to. Lho ya nang kene to, Mbak. Ora iso nisor. Lah nek kono gak nyapa? Lah aku dadi apa? Ya kurang iki to, Mas. Wasit. Milih musuh sapa? Wong loro kenek, Mas. Musuh wong loro. Oke. Wes aku wasit ae. Aku wasit. Hei. Ya, rada banter. Iya.